Mama Bima, itu penting. Iya. Penting, mama sholat, aja. Heeh. Ono masalah apa, takoke wae. Ngene buat sholat mau Iya. apa, sahur sholat, tak sholat. Aku kok ngimpi ya. Halo, Ini apa mah? ngimpi. Ketok iki meh pacaran Mbak Sido. Lah aku kepethuk wonge, tapi aku ki ora teko. Pacaran ora sido. Heeh. Mas seneng. Mandi rasa seneng gegal, mandi rasa seneng gegal. Tapi mami kepethuk. Ngimpi kepethuk. Napa ya? Meh pacaran gagal. Heeh. Terus meh pacaran meneh. Terus wira kepethuk wonge. Terus bar kok mambingi ngimpi kepethuk. Tapi ngimpi. Berarti mambingi kepethuk. Ngimpi kok. Iya. Ngimpi. Oh. Ngimpi. Mas pacaran Mbak Sido, mas seneng ora Sido. To, kan suwira kepethuk. Lah mambingi kok ngimpi kepethuk kenapa ya? Lah wong iki ngerti ora, Mama? Yo ora ngerti Ora ngerti to. Lanang mau wis Pakai banci, kayak ngawur lah kerja. Cemungi aku ki meh seneng, meh cocok tapi rak sido. Ngan duwe ora kepethuk, tapi mambingi kok ngimpi ketemu. Ono lho, maksudnya napa ya? tapi Mama seneng karo wong kuwi. Yo kenal, tapi wong iki kepethuk aku ki ora teko. Cuma aku sing, aku ini kaget. Ngimpi, ora nyata ki ora ngimpi. Iya, Aku ini lu kaget iki kok malih ngono lho. Wong iki malih ngono lho. Malah dadi setan. Hah? Malah dadi apa? Yo malih elek. Ketok iki kok kok malah elek. Aku ngono kuwi batin. Wonge Tapi malah ngimpi ya. Wong iki kok malih elek ngono lho ya. Apa ya? Ya. Ngimpi ya. Ya. Nah terus aku kan terus kenal ayah. Gini kan aku ora ngetekne dia. Nah, mami kok ngimpi kepethuk napa ya? Malah wonge lebih enom. Oh kuwi maksudnya sing mbok senengi mbiyen. Sing ning omah. Ora ning kene, wong kenal ning kene. Saurunge mbak ayah cetane kan aku di kenalan. Apa akrabnya? Terus ora sido. Aku niki yo maksudnya ora sido, konone kerene terus tapi ora kepethuk aku. Akhirnya ngantuk terus. Kepethuk malah elek. Rono iki ora kepethuk aku, anggere kepethuk anggere marani aku crash. Ora ketemu. Di sini iki mungkin merasa cemburu lah. Terus aku ini kan ora tekke, aku kan terus kenal ayah. Nah terus mami kok ngimpi kepethuk ya napa ya? Iki bisa lho karo ayah terus terang. Iya. Tapi aku karo wong ora seneng. Tenang. Saiki ora seneng. Ora aku. Maune aku mau nih yo meh sempat seneng saurunge mbek ayah. Nah terus dia anggere teko beli kerja, mampir aku ono tamu. Wes tinggal kok beli kerja mampir aku ono tamu ngono ya maksudnya. Kan selesai ndak tau kok petok. Ya kok mambingi ngimpi kepethuk. Lah saiki lek misal, Mak, misal. Apa? Misal lek posisine wong kuwi mau, misal lek posisi wong kuwi mau, kuwi tanggone aku piye, Mak? Apa nih? Lah yo, lek misal wong kuwi mau, ternyata aku ngono piye, Mak? Yo, ojo sampean.
Yo ora sampean. Lu jenenge misal kok, Mak. Iki pengadilan cinta lho, Mak. Ora. Ora. Nek wong kuwi nek iku kan karena Rene denen aku ning jero Rene aku ning jero nek ayah nek Rene kan aku mesti ngenteni ayah. Masalahnya mungkin kan pakai nomor telepon. Magane kan jenenge wong kan ora mesti apik terus sih, Mak. Kadang kan suatu saat kan awak iki saya tuwa, saya elek gitu. Ya, ayah sih Rene kan mesti ngubel pakai nomor telepone. Lah nek wong kuwi ora tau kayak ora pakai nomor telepon ya. Iki aku ora ngerti teko apa ora. Ngono. Ora maksudku ki elek ki ora masalah sih, Mak. Sing penting seneng, sing penting gemati. Pancen, sing tak goleki yo ngono kuwi. Lha kok ngimpi kok, ngimpi. Tur setia. Heeh. Sing penting kuwi tur setia. Iya betul. Sing tak golek sing setia, sing sayang. Aku ora golek wong elek apa wong ganteng. Ora wong tuwa apa wong enom, sing penting gak tekke wong wedok yo gak tekke wong lanang. Aku ono sing gak tekke ya aku juga gak tekke ya. Ngono lho. Iya. Iya. Aku yo gak tekke ayah. Ayah gak tekke aku. Yo lah. Aku seneng tenan dek mama kok. Ora dulu awake. Yo berhubung mamanya. Berhubung mama ki awake apik yo bonus carane. Iya. Aku ndelok iki. Koncoku kan ngerti apine anak wedok. Ya, anak halo ya. Ya. Mbak Yanti, Mbak anak wedok kok dodol nongko apik banget nongkone. Mbak ngono. Ketoke manis ya Mbak nongkone. Iya Mbak, cepet entek kok aku ngono kuwi. Oh, apik nongkone kok oke. Mbak Yanti sing kose ning isor SK lho. Mbak Yanti. Mbak Yanti sing kose ning isor SK, kerjane kan ning ngene. Awake cilik. Mbak Yanti itu kemanggon ning nggonku. Lembu kos ning isor SK kok. Kose ning sing duwe asu ki lho yang ning gapura SK masuk. Iya, tapi sing jenenge Mbak Yanti ki tau manggon ning omahku. Masuk. Tapi wong jenenge Mbak Yanti ki yo akeh, Ding. Durung mesti Mbak Yanti. Wong kuwi Mbak Yanti kene kan awake cilik. Yo bisa juga. Oh, tau kos ning ngene ayah to. Gone ibuke aku ora. Oh, ibu jenengan. Dhuwur menisor. Isor dhuwur ndi? Yo kono tok iki. Omahe mbok. Mbak ya. Endi Mbak sampean iki? Mbak Yanti kok iki nggon sing weung-weung ki lho ya, nggon sing ono kipas angin, gendang kipas angin. Yo, ngerti. Sebelah. Wis sebelah pabrik apa ya? Pabrik pulut. Mi, yene pabrik mi iki. Saiki tutup koyone. Saya tutup. Kan tidak cocok ya kono. Iya, garasi toyo burine. Lah ya kuwi kan kono ana bakul betul to ya, nggon pertolon nggih. Ibu-ibu sing dodol. Iya. Nah, Mbak Yanti ngetan arah gapura SK kuwi munggah. Lah Mbak Yanti saurungi. Ora maksudnya saurungi ning kono kok. Iya nih. Oh, yo sampe saiki sing ning kono. Iya. Sing kan kos-kosan tok jare akeh jare Mbak Yanti. Ya wis, Mak. Mak. Yo, ayah potong sik ya. Oke. Yo. Aku sih seneng mbek Mama. Heeh. Aku seneng ngrungokke suarane Mama. Iya. Aku sayang. Iya ya. Aja nyerong lho. Hah? Nyongka engko nek rene wis ngiri kesel. Ora iki urung sarono, Mam. Aku urung sarono, Mak. Lah iya esuk meneh kok. Iki Aja Mas tindak iki. Mas pituasan bareng. Kesel ya.
Ya. Iki engko ange-ange pasang dikor kok sing bengi ya. Berarti yo ngancani yo tekan bengi to Mas, santai kopine to yo. Oh, santai kopine ayam mimik kopi to. Iyalah karo gojek-gojek kan ngopi to, Mas. Oh, iya. Biasa sama jam piro? Besok pagi, Mak. Jam 7. Jam itu. Ya wis apa tak dengake lancar. Aja kesah-kesah ya. Sengono potong. Heeh. Nang di Joko, Mak. Iya, ada sih. Tone awake dhewe. Terus iki meneh takoke karo Gusti Allah. Sayang rono kok. Apa? Mungkin enggak, Mama? Jeng. Ya. Bukan itu jawabannya, Mak. Iya. Aku tetap maju terus. Aku tetap melangkah terus. Iya. Ben pemahaman Mama ini meningkat lho. Sih. Jadi ben ora curiga-curiga tok. Ben ngerti ngono lho. Iya. Jadi kendala apa wae sing tak adepi iki mak juga ngerti. Bukan dibedoke sama Gusti Allah lewat ngimpi-ngimpi, boleh lewat opo. Limes ya kene. Makanya ya beri sama. Betul. Aku suka suruh. Gawe akta ganti. Ya wis ya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam.